saking wiwitan wulan Suro nggih. Suro niku sasi rolas wau manggene wonten sasi kula sebutke sami rolas e. Nek mboten ngoten kesupen kula para sedulur. Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Telasa Legi, Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Telasa Legi, terakhir besar. Mungkin nyandake malih Suro niku pun Rebo Pahing. Para sedulur nek saged ampun dipun tindaki utawi di damel nyambut damel menapa kemawon kula mesakno mbok menawi panjenengan pitados nek mboten saged dipun cobi. Saged disambung uto saged dipelajari soko dino, soko pasaran, soko wulan, soko tahun, sedoyo saged disinaoni utawa dipun serat Sardini Mbah Dani siap alias Mbah Gareng. Tiange niku biasa gaul. Lah menika nek tangket era-eran dina 7 Jumat niku emot-emot para sedulur 6. Nggih. Sabtune 9. Minggune 5. Senene 4. Telasane 3. Rebune 7, Kemise 8 para sedulur. Pasaran Legi, Pahing, Pon, Wage, Kliwon, Kliwon Pacek Tengah. Legi manggone etan niku 5. Pahing manggone kidul niku 9. Pon niku 7 manggone kulon. Wage niku manggone lor, jumlahe 4. Kliwone tengah. Nggih. Nek pun jejeg kliwon wonten tengah. Lah sedaya atur dina lan pasaran saged gabung utawa akhirnya 36 dino nek diurutno songko itung Jawa. Wulane ono rolas Suro, Sapar, Mulut, Bakdo Mulut, Madilawal, Madilakir, Rejep, Ruwah, Poso, Sawal, Apit, Besar, Pungkasan, garis miring terakhir. Sedaya dina wau manggen sasi wonten dina nggih sedaya sae ning saged dipun siriki utawi saged dinyatakno. Mulai Suro niki diarani banget sasi utawa tali wangke sing mboten saged dipun lampahi upama dijajal monggo nek wonten musibah dipun lampahi kiyambak-kiyambak, nek kirang jelas saged dipun lampahi nanging wonten pitukon utawa walake. Kula aturi para sedulur, kula urut kemawon. Saking wiwitan wulan Suro nggih. Suro niku sasi rolas wau manggene wonten sasi kula sebutke sami rolas e. Nek mboten ngoten kesupen kula para sedulur. Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Telasa Legi, Rebo Pahing, Kemis Pon, Jemah Wage, Setu Kliwon, Senen Kliwon, Telasa Legi terakhir besar. Mungkin nyandake malih Suro niku mun Rebo Pahing.
Para sedulur nek saged ampun dipun tindaki utawi didamel nyambut damel menapa kemawon. Kula mesakno mbok menawi panjenengan pitados nek mboten saged dipun cobi. Tapi wonten pitukone utawa wonten kualake. Lah sedaya wulan wau nek diperang rolas Suro Sapar tiga-tiga Suro Sapar Mulut manggone deretan saking lor etan ngantos kidul bagian etan. Lah sak teruse niku dipun dugiaken utawi dipun angen-angen sedaya saged daturi kok cuplik rumiyin tapi muni Mbah Dani alias Mbah Gareng siap. Nggih, nggih. Mbah. Mbah Gareng. Ngapunten kula tak tanglet sekedhik babakan ngendikane panjenengan wau. Nggih. Ingkang mulai ulan suro niku badhe kathah toyo nggih ten pundi-pundi. Intine musibah nggih. Tiang sepah lintune nggih beberapa enten ingkang ngendika ngoten. Nah, ingkang kula tangletaken kersane dulur-dulur sedaya niku saged slamet saking bebaya niku wau, nggih saking mara bahaya, musibah ngoten niku kedah pripun, Pak? Matur suwun aturipun Bapak sinten kula wau? Kula Hendra. Bapak Indra saged kula tampa lan saged kula aturaken. Nek jaman saking Adam mandat jaman perinitip terus ngantos jaman sak menika jejerke kerajaan saking Siliwangi atau sak mriki kula cuplik rumiyin. Nggih. Nek jaman rikala rumiyin niku adem ayem tentrem. Sekawit tiange niku mboten kemburung sungan mula alame nggih sae. Kula cuplik malih la gandeng wedal. Alam niki sampun gersang, rumiyin niki tiyang sing ngamuk. Alam sakniki jamane pun jaman sosialisme. Nek riyen sing kapengker jaman kapitalisme. Niki sampun kapundhut ditukuli jaman sosialisme. Jaman sosialisme niku pun disosoh. Kados beras nek jaman riyen dipuntutu sakniki diselep. Era-erane kados ngaten. Mila sekieng para kayu utawa wit sing gedhe niki sampun kathah ingkang dipun tebang utawa dipun potong. Keindahane alam gunung sedaya niku nggih sangka pokal utawa menungsane dipun rusak. Mula alami sakniki pun ngamuk. Mula bebaya ingkang diaturaken Bapak Indra kala wau kula mboten saged nanggulangi. Mergi jamane pun jaman sosialisme. Jaman sosialisme pun pemilihan bibit turas keturunan ratu. Benjang sing saged nurunaken trah utawa nurunaken ratu. Lah sak menika benjing ingkang saged ngatur kahananing alam utawa urip. Lah sak menika nek dereng medal niku dereng saged. Mula saking wulan Suro kala wau benjing ajeng niki 2021 niki mun mulai banter. Mila Jakarta niku ibarate nek dipun tandha kados kapal teng dhuwure laut kocak utawa tenggelam sekedhik-sekedhik amit sewu para sedulur mugi-mugi waspada para sedulur sedaya mbok inggih supaya benjing saged lestari rahayu mboten manggi alangan nanging mugi-mugi ngerintis
utawi kula aturi sadar ing pamikir ampun gigi mongso sing boten hak utawa jatahe para urip. Saupami bapak kula niki dados tiyang urip nggih. Gadane tiyang. Kula mboten trima. Kula ketok sing penting mboten roh. Nek jaman sosialisme bapak kegulung dini alam. Lah sak menika. Abot. Lah sekawit menika Jawa niki mulai dikepyake sing baku medal gede mungkin 2000 selawi kanan pun sangat gede nih musibah Benjing niki tiang Jawa Tengah tindak Jakarta pun nyebrang kados rumiyin Jawa Tengah ngantos Kalimantan zaman kerajaan niki utuh siji gandeng peperangan gede di belah laut kados niki Benjing diwiwiti 2000 selawi nak pun titi mongso perang antarane perseduluran kiyambak niku di belah Semarang niku niki Semarang pun dhuwur toyone sak niki nek kula mboten sekolah pendidikan negara mboten tahu damelane kula niki angon. Ket alit ngantos sak menika. Lah sekawit masalah sisilan penglemunan utawi etung Jawa saged dilanjutke. Tapi niku luwih dawa. Mboten rumit. Cuman sekedhik-sekedhik dipun ajari utawi dipun dahar diresepi wonten penggalihipun. Nggih, nggih. Sekedap bah mboten sekolah wiwit alit angin nggih bocah angon nggih tapi mata batine panjenengan niku wau saderenge kula kalih kanca-kanca wawancara niki kok saged tembus pundi-pundi lah griyane bapak ngoten tenan mboten nggih saestu oh matur suwun nah, niku mesti enten lelampahane utawi enten pitukone lah niku saged dipun criyosaken Mbah. Nggih. Nek bab ngaten Pak Indra, kula mboten kula karempit, mboten kula indit. Mbok menawi bapak mangke kersa ugi Mbah Dani alias Mbah Gareng bungah sing tanpa upama. Mboten pitukon nanging lampahan. Jenengan mlebet wonten kamar sak lebete telung dino telung bengi mboten dahar mboten nginum mbok ajeng teng daleme panjenengan kiyambak tuban wonten Surabaya bundi wae bapak Surabaya ini Surabaya Surabaya ini bunti di sini. Semanding. Semanding. Dilampahi wonten mriko, kulo ugi sanggup. Oh, geng. Tapi bapak kedah ngelampahi tenan-tenan. Geng. Ambak kulo teng bluro, dukuh Pulau Sorjo, Kelurahan Sri Gading, Ngawen Blura Mustika. Siap. Kula malah bungah sing tanpa upama jejere sedulur utawa urip nggadhe pemanggih ngaten bapak.